Eyang Tirta Mangkuyuda. Eyang Tirta Mangkuyuda kuwi sing bubak desa Tempelsari kene iki. Merga anggon-anggonane kabeh ireng, mula diceluk Mbah Kyai Tunggul Wulung utawa Mbah Kyai Ireng. Yen kene iki alas sing kebek pring-pringan alang-alang karo teratapan. Kok ejan resek bati. Kanjur awit tekane Mbah Kyai Ireng iki sing maune bukan-bukan dibakati digawe umah sak bendera. Saya suwe, wonge saya akeh. Lebar kuwi pernah tekan saiki sing dadi desa Tempelsari kiye. Lebar Mbah Kyai Ireng mangkat utawa tekane kasih jati, Mbah Kyai Ireng disarahake ning kene iki. Mulane tekan saiki masyarakat desa Tempelsari amben malam jumbah podo jarong ning makam kene. Ucapin nyong akeh luput lan salai. Mula kuwi seko nyong pribadi jaluk di pangapurane gawe KPI.